dhuwur melek merem. Apa, Reng? Tambah gagar. Prita Mas. Manuk bubut mencak ning wit lem. Sing ngisor rembut-embut, sing dhuwur melek merem. Sing ngisor rembut-embut, sing dhuwur. Aduh enake. Ayo enak. Primen sih. Apa sih? Kayak wong bedol poong, Mas. Bisa ngisor but-but. Lah kae lemahe ana poonge ditarik but kae lemahe. Lah sing dhuwur melek merem nyonge sing narik karo nahani melek ngono kuwi, Mas. Oh. Nah, kok kuwi, Mas. Kok kuwi? Oh, nahane. Iki nahane ngisor but-but, nahane terus melek merem. Oke. Tregandeng muat tebu. Nek ora dijembreng ora bisa mlebu. Mas, kecing mereng. Apa kuwi, Mas? Kok nek ora dijembreng ora mlebu sih. Tregandeng muat tebu. Heeh. Nek ora dijembreng. Bisa ono kaya kuwi sih. Ya dhewe nganggo striwel. Striwel siapa? Kaos kaki. Oh, kaos kaki. Kaos kaki kan kudune dijembreng sen terus katon jerone. Wah. Terus mlebu iki le. Kok dadak anak mbah. Eh. Ana genteng nono banyune. Ipeng ompong kepruki bojone. Ya Allah melase. Apa yo, Mas? Ngatang-ngatang. Sewangi ping papat. Ayo padha sembayang mumpung durung kiamat. Apik. Pengen li. Aja. Li. Ana kodhok metu sungute bareng disego metu banyune ngono maksud Awak kurus dikira mlarat dikocok terus saya suwe muncrat kayak jajal. kuwi lho Mas sampean ki pikirane aja ngeres Lah kamu wajik klethek gula Jawa wulune sithik barange dawa barang. wulune sithik barange dawa kae kilikan kuping Mas sing wulu ayam kae Wulune sithik gagange dawa. nah kuwi Kulukan kuping. Apa kuwi sing dikocok terus saya suwe muncrat kuwi seprit Mas seprit minuman seprit kae lho kae seperti dikocok. heeh dikocok terus Kocoke mrono apa ngono ra Oh ngene iki. iya ra dikocok kan Ngene kaya iki. iki ya heeh lha suwe-suwe kan muncrat Mrono. heeh iya ra Mas bener kan bener Ngene iki terus mrono. Lara ora. Suwe-suwe tugel kowe. Rasakno sak karepmu. Kene. Ayo. Sembarang. Ayo. Gus. semaput Mas semap Oh iya. nganteme kebanteran Kepruk arit jengking as. Apa iya sih? wis burung Aduh. wis burung Astagfirullahaladzim ya Allah. Urung sunat as. ngandel apa bolone usruk Ya. Komplipik bokong sunati. Komplipik bokong disunati. Oh, iya kualik. Sawah nyong ki ora ana sing arane kok sawah kok garing ketiga. Ya ketiga pun terus terus sawah nyong. Oh lah ya berarti ki mertandani nek sawah subur apik kowe. Lah ya mulane ditanduri. Wis. Wis. Ya pari. Ora. Lah apa? Mbuh kaya semprot totok ngene. Ora sah wene tandur semprot be urip. Disemprot. Maksud kae swara apa kae? Ngwek ngono kok kae. Oh iya. Kula mboten ngertos kula dipun sikep dipun engkok-engkok jebule beto rafia wudel dicancang karo kelek. Nek kula ngegot wudele mboten ubah. Menawi kula maju percuma menawi kula ngegot mboten badhe kelampah lare kala niku bejah. Lah mbok maju diucolana wudele men ngegot wonten canus kapak-kapak nomen canus belane karo bocah kae.
Sanes wong edan kok. Sembarangan kowe. Mulane kowe, halo. Nyong ra wis ngomong. Nggih napa? Najan to menika bocah wingi sore Ndara Marmadi urung mesti jenengan menang urung mesti. Jalma kali luwih menungso tan kena kinira. Awak kurus dikira mlarat ati kocok terus. Saya suwe muncrat. Ayo Mas. Wis lebar. Makaten kala wau live streaming sampai detik ini dihentikan saja. Kok jelai kok? Kok jelek kepriye? Kudu ngemek. Gareng rupamu. Lah dadi apa? Dadi apa? Arek ngemek semangat ra? Oh dadi kudu ngangge. Oh iya. Deng. Mas Gareng. Ana apa, Tot? Kobar semangat kok suaramu dadi kaya ngono mbok ya sing gagah ngono. Ana apa diajeng? Napa panjenengan saestu tresna dumateng kawula to Mas Gareng? Iya, diajeng Sri Tanjung. Piye diajeng? Wajib ki apa? Wajib niku minangka kemanden. Kudu ilmu kuwi duwene kemanden. Ngoten niku ngerti sampean? Oh iya, nus kemanden kuwi kemanden tegese kepiye? Duit. Wah syukur geger meneng bae kowe katoke kok samplok dengkulmu kowe. Kendeng-kendeng ora mlekiti. Kowe menang mengko nek oleh duit kowe cak ring warung to. Geger. Kabeh wiyaga ring warung kabeh. Mangan bebas, bayar dhewe-dhewe. AUE kaya AUE. Apane? AUE nek ngunguk ngangang AUE. Aku ngengah. Karo ki. Kowe iki ngomong apa? AUE. Nek kowe iki wong ngengeng. Aduh, payah ki aku. As. Iki ngomong apa ki? Yang ngerti, aku kuwi percaya karo kowe nek kowe kuwi wong bener. Oh, kaya kuwi ngalem nyong. Heeh. Alah sing duwe gawe kaya ngapa wujude wae. Ayo sing endi? Nyowe nek pengen Sing bayari sampean lho, kudu hafal. Malah hafal. Dalem iki sing ana awet teko kowe tak luru nang endi kuwi arep njaluk kopi karo rokok. Sarung lho Mas. omahe kono. Heh, prik putih. Lah kan jaluke ring sawah ya ora ketemu. Kowe pengen rokok Mas? Hah? Rokok gelem? Oh gelem. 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 Gelem ora tuku. Wah, Andeng. Ngeter wong kuwi kudune yo marung terus ora. Wong pelaku niku kudune niku Den, niku suwe-suwe niki gurune garing kaya niku. Lah nek ana warung ora iso mampir pripun jajal. Mongko nyong ora duwe dhuwit kono yo ora duwe dhuwit kaya niku. Lah karepmu piye? Yo wong loro sangone ra. Aja mung perintah tok, perintah wong kuwi nek ora sangone, kuwi cok ora dilakoni kaya kuwi. Aja kuwatir. Iki tak wenehi dhuwit. 600 bagi wong loro. Nggih. Sip. Matur nuwun. Diwenehi pira nus 30. Ora usah geber kowe. 30 kon bagi wong loro kowe kaya iki Den 15-an kowe. Potongane wong ratu bedhedhet potongane kok. Ilmu niki nek ora wene wajib kuwi mbahayani, ngoten mbendoni kuwi ilmu. Oh kaya ngono Kakang nggih. Lah njur wajib ki apa? Kemanden. Lah yo kemandene tegese apa? Kuwi iki aduh. Ora perasaan ora iki bocah. Lah yo wajib ki tegese apa? Kuwi kaya ngono. Duit. Oh, wajib ki duit. Nggih. Piro? Nek karo wong liya ya 700, karo sampean 350 separo.